Kiki. Iya Kang Mas Dalem. Titi Wansimun suka parisuka. Alhamdulillah. Saos panglipun. Saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang dinamakan hujan membawa berkah itu ya ini ya Mas. Amin. Alhamdulillah mugi-mugi ya gak sah deres cukup ngene ae nggo siram-siram ya nak. Siram nggo ngademno para tamu undangan ben gak padha sumukan. Alhamdulillah. Teko sesuk ya Mas ngene ae. Oh enak e. Pak yo ora mulih iki kulaan. Iya. Alhamdulillah menika kula Mbak Kiki saking Madiun Kota Kang Mas. Menika sesarengan kalian Senjina Citamua. Menika sawan datang dalemipun Bobo sinten Kang Mas Ali? Bobo Kaseni. Bobo Kaseni. Diucapkan buat kedua mempelai Mbak Anis dan Mas Cawang. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya cepat dikaruniai momongan. Amin. Menika Mas Cawang saking pundi Kang Mas? Saking Kota Blitar no. Oh Blitar. Kutha cilik niku nggih Mas. Kan kawen. Sing kehujanan merapat ke sini ibu-ibu. Awas mengko nek trocoh. Aku ki ya wedi Bu nek trocohan soalnya barangku mengke tukul meleh. Apa kuwi? Nggen aku ki kan wis tak operasi ning Thailand to Mas. Nek banyudan ki tukul neh Mas. Dadi aku wedi nek banyudan ki. Tenan aku wedi. Alhamdulillah niki sampun asal dar sedaya bapak-bapak. Sampun. Sing nggih sampun. Sampun ki kok enak to Mas Ali sing neng Gubuk Asmara ki lho ya Allah. Kayak nom-nom sedaya ki lho. Alhamdulillah. Tenan gue ganteng-ganteng. Lek nom-nom ke malah beneran kena tinggi. Iki mengarep podo nyawer kok jaluk lagu arep melok joget arep podo nyawer. Oh no. Tenan janok sok. Ayo Kong, rene kabeh Kong. Ndang to kok sok. Piye? 50 lho sak ndase ninggal ndas 50 ninggal ndas. Sesuk wis ge enek ning kene. Jam 12. Duet kalian jenengan. Seneng aku lebokne Kota Amal mriki Kong. Nah, lebokne Kota Amal mriki monggo. Yo. Alhamdulillah pelaris Mas Ali. Mlebu Kota Amal. Wis mlebu tenan. Wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah request pripun. Yo neh kene lebokne Kota Amal. Lebokne neh kono. Rondo kempling delepno Mas. Aduh atos wong isine gombal kok sok. Ya insyaallah, aku mulai kok kene lak ya meteng no kingko Mas. Lah piye lah susuku diogok-ogok lho Mas. Yo jan, sik tak keteke Mas susuku menawa nek kecer kok sok. Rek wis jam 12 kalih rondo kempling. Alhamdulillah do Mas Manggolo agak kesini Mas. Rene do Mas Manggolo langsung dijoget nih bareng-bareng tumut joget mriki nggih. Oke, joget sawer Pak iki lho. Jam 12 niki saking pundi? Mriki mawon. Alhamdulillah. Ganteng, tapi kok ganteng anake karo Pak. Mas Ali duet kalian jenengan nggih jam 12 nggih. Siap. Oke kesini yo. Huye. Sinten Pak namine? Wah ngono. Ayo do Mas. Ayo ngene tengah joget. Nah, kabeh bareng joget bareng. War nyawer aku kowe. Oke. Yo. Kelingan manis SMB. Yo. Terus kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayange. Garep atiku pengen dadi bojone. Yo, bunder krasa penak kiar-kiar. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Yo Mas, delep foto Mas sing jero Mas. Bakal melu duweni. Ayo. Huye. Usuma bro. Ayo Pak, joget kene lho. Yo. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula
ada semut belum janda, jangan direbut. Susune prawan rasane kaya es degan, susune banci kecut kaya stroberi. Ayo toh Pak mudun rene kok sok. Sumpah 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 wis janji harap sehidup semati, senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Yo Jambu alas do manis rasane, najan dilas tak enteni randane. Mas, susuku ki memang yang dhuwur kok malih ningsor ya Mas. Jalan-jalan Mas susuku ki. Piye Pak? Ojo ngembok sodok malah jebol iki kok sok. Tunjuk keluarga Panjeng monggo foto Si. Pak Sarkono sekalian monggo. Keluarga besar yang belum foto langsung saja foto nggih Mas. Ayo tokong padha rene kabeh kok sok ditanggap niken salindri iki lho. Sampai endi Mas jenengan to Mas? Sayange isih sekolah, nanging aku wis kadung tresno. Nelongso mes rasane ati, yen aku ra bakal melu duweni. Nah, alhamdulillah jambu alas permintaan saking Mbah sinten kalau mau? Mbah tekad. Pak Sarkono foto sekeluarga. Monggo. Keluarga Panjeng monggo ditunggu. Lagu yang kedua napa Pak kalau mau Pak? Rondo Kempling Mas Ali. Rondo Nggih, sak Kempling. lagu khas nggih. Iki lagune sing ndas mundi cahayu. Kok ndas to tindak? Kosok ndas sing ning ndi iki mancep barang Lah kosok. iya makanya digoleki ndas. Pak, yo gane jenengan sing niki napa sing niki? Engko nek entek njeluk Pak Muneh ya. Nek entek njeluk Pak Muneh ya. Oke. Mak duit akeh kok. Iyo. Kusuma Ibu-ibu Pro. yang di sini ikut goyang yo. Pengiring dari Blitar ikut goyang yo. Sik. Ayo Mas. Dak bunti Ya. cahayu badhe tindak bunti. Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Numpak taksi Mas. Dewean Asoy. apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Resan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan. Yen purun Mas enggal grencang ngitakan ngomah mangke kula opai. Yo asoy keluarga Komblitar kita serep nyawer to keluarga Komblitar. Yo Topeng wong legan oleh ngomongan. Niki blonjo nopo Mbak Yu badhe pindahan. sampun kelo Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awang-awang lunga blonjo nang pasar pae. Oweng-oweng prawan rondo kanggoku ora pati penting. Ning Semarang Mas tuku gelang nopo anting-anting aja sumelang ya ben rondo dijamin kempling. Yo ayo toh Pak, yo Pak, yo Pak, yo metu kok sembunyi ning kono ayo wis ayo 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 Dik ayo. Wis toh. Nah nalon ayo langkah nah senggel karo anake. Ayo Mas.
tindak bundi cahayu badhe tindak bundi ganti ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani alasan masalias kebetulan belajar nih kata roto kabotan ayana purun masinggal enggal merencangi takkan ngomah bangke kula opahi iyo Pak karo anake senggel wong loro keluarga dari Blitar ayo melok joget yo yo topel wong legan golek momongan niki blonjo nopo mbak ayo deh ampun gelo mas sampeyan ampun kuciwa kula ronda anyarane ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar paing oeng-oeng ora pati penting Anting Semarang mas tuku gelang nopo anting-anting Joso Malang ya ben rondo dijamin alhamdulillah nggih Mas, sampun rampung 2 buah tembang lagu dalem matur Mas. sembah nuwun. Terus lentekno to lebokno kene kabeh. Nah, yo kabeh no, yo. Gripik gedang, gripik telo, titik Yo edang stoke patone pengin, stoke rata. meri, stoke meri. Sik siji. Iki dilebok ning endi kuwi? Alah. Kurang mlebu neh. Ya Allah. Alhamdulillah nggih Mas diucapkan buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah cepat dikaruniai momongan mungkin keluarga besar dari Blitar nek wangsul ngatos-ngatos semoga selamat sampai tujuan menika kula Mbak Kiki ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.